Nembe napa Pak niku Pak? Niki nembe Loh, ngecat. Lah kok mboten beto kuas niku mboten apa Pak? kira pandemi ngeten iki nggih. Musim pandemi ngeten nggih sak kecekel itu Oh. tuku kuas nggih tebih. Oh ngoten. Bekas-bekas ngeten iki sepon bekas. Oh, memanfaatkan barang yang ada. Oh, nggih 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 nggih. Iya ya kursi. Berarti niki nganu nggih Pak, enten nilai edukasi. Nggih. Memanfaatkan barang yang ada. Damel ngecat, Bapak menggunakan apa niku Pak? Busa bekas. Potolan busa bekas. Pokonan Potolan busa bekas. Dadi kuas. nggih. Kreatif ya, Lur. Ngirit, Bu. Salah ngeten iki wis piye carane ngirit wong yo. Kabeh nggih sarwa angel. Sarwa angel. Oh, Gitu. nggih nggih nggih. Ya wis piye. Sarwa angel artine serba susah. Nggih. Nggih nggih. Niki sing Bal. niki kursi sik wau pun dinyang 5 juta. Nggih, nek pun dados nggih mboten pikantuk malih. Niki prosese. Oh nggih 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 Pak nggih. Petak nggih Pak niki nggih. Werni petak. Petak putih. Dicat dengan warna putih. Wah, kadosnya nek tenggen kayu-kayu barang niku putih malah sae nggih Pak nggih. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Oke oke. Mak nggih nggih niku keri, Bu. Oh nggih, mungkin jenengan negosian bingung nggih Pak. Nggih. Paling nggih nak sami Bu, ngecat ngoten niku nggih mumet Bu lho. Ngoten. Loh, Dadi iso ono bujengane. mumet kok ngecat. Kula nek mumet biasane pados nika Pak. Obat nika. Nggih. Aspirin apa? Nggih sami mangan obat Bu. Ngecat-ngecat niki gawe ngisi waktu luang. Oh nggih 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 nggih. Jampi. Oh nggih nggih. Jampi suntuk. Oh nggih nggih nggih. Tembak- Cat tembak- merek tembak- napa niku Pak? Niki Avian. Avian. Oh nggih. Mbok menawi mengke bapake sing gadah pabrik cat Avian melihat YouTube ini ya Pak. Oh. Sopo ngerti njur Nggih. di endorse. Oh, nggih. Isi waktu luang. Oh nggih. Memanfaatkan barang-barang wis ora kanggo ben Ben migunani nggih Pak. timbang Nggih, nggih, buang to nggih. Bu gimana? Oh, nggih, nggih, nggih. Upeni. Oh nggih nggih nggih. Yo karo mbok menawa ono sing seneng dadi tuku larang kan yo. Namine rezeki mboten ngetos to Bu. Oh nggih nggih leres Pak leres. Nggih setuju kula niku Pak. Jenenge rezeki niku sakan paran nggih. Oh, nggih. Nggih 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 leres Pak leres. Nggih. Mangke nek pun dados nyuwun sewu Pak nggih. Kula liputan malih. Oh, nggih. Nggih, Mboten matur nuwun napa-napa, Pak, Bu. matur nuwun. Nggih, sami-sami. Loh, pun Pak, rampung Pak kursine Pak. Sampun rampung, Wah, Bu. ha kok dadine apik temen Pak. Nggih. Wah lah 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 lah. Lah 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 lah. Apik apik apik. Rampung. Wah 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 wah. Pripun Pak? Pun rampung niki Pak kursine Pak. Sampun, Bu. Wah, warna putih yang cantik sekali. Wah, prosesnya cepet nggih Pak nggih. Nggih, lumayan. Wah, mulane kok dinyang wong 5 juta. Nggih. Niku menawi. Oh, mbok menawi Pak. Kula setosi yen pun dados gangsal juta. Oh, dereng. Paniki nak pun dicat ngeten niki nggih. Punjo mboten pikantuk. Oh, ngoten nggih. Rampung ngeten niki. Sae Pak, sae. Kula nggih minat niki Pak asline Pak. Tanak niki. Wah, sae. Sae Pak, sae. Sae sangat Pak, sae. Wah, nggih. Nek enten ning mriki. Ngoten nggih Pak. Sae. Benten. Oh, nggih. Wau blawus sakniki pun. Oh nggih, wau sae nggih Pak nggih. Pun sae sangat niki. Warna putih. Bagus.
dari kursi yang tidak terpakai. Nggih, pertama aku kan blaus niki pun mulus. Sae nggih, mulus nggih, Pak, nggih. Mboten pikantuk, Pak. Oh, Bangsal nggih, nggih, beto nggih. niki, Bu. Nggih, nggih. Pelawus. Oh, nggih. Nggih. Kupuri, Lampung. Oh, ngoten nggih, Pak, nggih. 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 Pak, matur nuwun sangat wedalipun saya sudah boleh liputan melihat aktivitas Bapak memperbarui kursi yang jelek tadi sekarang sudah jadi bagus menggunakan sowekan spon nggih Pak wau nggih. Nggih, sowan sepon. Nah niku napa Pak? Oh, kuas masker. Kuas masker. Oh, ngangge kuas masker. Dibuat lah. Memanfaatkan barang yang ada untuk mengecat dingklik atau kursi Nggih. yang bersejarah tadi menjadi layak dipakai kembali. Matur suwun wedalipun Bapak. Nggih, sami-sami. Jangan lupa like, subscribe, dan tekan tombol loncengnya. Matur nuwun. Nggih, sami-sami beraktivitas Gusti berkahi. Amin. Pareng-pareng Pak. Nggih.